Raya di Indonesia, hari raya guys, lagi rame guys. Ini lagi sepi. Kenapa lagi sepi toh Mbah Gong? Saniki sepi? Kapan? Saniki niki anu sepi ponan. Jam 7, 8, 9, 10. 11 rolas. Iya, jam rolas kurang 10 menit toh. Wis wayahe podo mulai sholat. Bakso ne niku wau lho sing kula pengen kejan bakso ne. Nek bakso, bakso napa-napa to? Sing iyut wau bakso napa-napa? Bakso? Bakso. Kok kaya rasane nyambleng, rasane enak tenan ngono lho. Rasane enak tenan ya Mbah ya. Kek jajanane, jajanane cirose. Cirose nek teng anu apa? Nek lebaran aja mangan jajan ngoten cirose pemerintah. Cirose pemerintah nek lebaran aja mangan jajan. Sedilut-sedilut wae ngoten cirose. Walah. Siti pangan malah bakso. Napa anu es wonten? Damel es campur napa mboten? Es jeruk ya enak. Es apa? Apang jeneng. Es marjan ya enak. Wah, es marjan. Kula nggih badhe ndamel es marjan kok, Pak. Pak. Kuwi aku anu Fanta. Enek Fanta. Fanta. Fanta warnane pink, Mbah Gong. Lah kuwi to. Teng Austria niku mboten wonten lho, Mbah Gong, Fanta niku. Kola. Nek kola niku kathah nek nek Fanta niku mboten wonten teng Indonesia. You see Leo, si Mbah Gong. So you so many essence there. Cinco. Cinco. Kacang godok. Many essence there. Kacang godok Leo. Hah? You like kacang godok. Kacang godok. So nice. Tu Fanta. Fanta sing warnane ngoten niku lho teng Austria mboten wonten niku Mbah Gong. Cirose Roland lha iki ya Fantane Indonesia lho mah ngoten. Lek teng mriki ora mboten wonten kok. Wis dilarang ngono. Mboten wonten to, Mbah? Lek Fanta niku mboten wonten Fanta sing warnane ngoten niku. Wontene warnane kuning, nika wonten nek warna kuning. Awit disere nek. Mboten wonten. Mboten wonten awit riyen. Sing warnane pink niku. Teng mriki mboten wonten, namung teng Indonesia sing wonten. Sepi, sepi nggih lagi padha dhuhuran.
Mengko dilut engkas, mengke dilut engkas jam setunggal ngoten raya wis rame meleh. Iya. Lah engko nek rame engko gek engko bengi telepon meneh. Engko mengke dalu wae telepon meleh nggih. Kula anu niku Leo badhe sekolah niku. Warkane TV yo rene kabeh. Anu yut kon yut kan media mawon Mbah Ko. Iya. Lah kan boten tepange kan boten ngertos kadose diken media mawon. Lah Dewi wangsul sedaya sak anak-anake sedaya. Iya, sak dine. Kabeh ngumpul gek. Piyang. Lah iya to, malah aku sing ora. Oh, jatuhna aku mulih ae. Nek Leo piye? Jatuhna aku mulih ae badan tok ngono. Tok sengrene. Lah nggih mare badan, mare badane ya kok tanggung ngoten. Badan barang ya tanggung. Badane ki mbok ya mehi ngono. Badan kok akhir April malahan awal Mei akhir Mei ngono wae badan malah Juni ide lah Juni malah pas lho Mbak nek bodo Juni nah saniki kan corona kan Juni lah mangkane riyen niko kan Rie niko kan wayah corona niko kan rencanane badhe wangsul kan nggih Juni niku to. Juni kan pas lari-lari mboten sekolah, libur pun saged dipendhet ngoten lho bulan Juni ne, libur saking sekolah pun saged dipendhet. Karena pun akhir-akhir to, pun akhir-akhir sekolah. Lah kok corona awal April. Lah nggih kene iki maju-maju kayak benjing awal April lah ya. Nggih pun kula terneleo teng sekolahan riyen nggih. Mengke dalu kula telepon meleh nggih. Ya. Assalamualaikum. Nggih, badhe sekolah. Salam. Dadah. Dadah Mbah Kong Leo. Si dadah Leo. Dadah Mbah Kong. Dadah Mbah Ti. Leo menongolkan diri. Lebaran Leo pergi ke sekolah juga teman-teman. Di Austria lebaran apa enggak ya, sama aja seperti ini Leo pas kecelakaan. Dan be careful. Huh? You have to be careful. Is it the bus coming? Pemandangannya hari ini teman-teman. There your bus. Yeah, I see it. Yo. Yeah.